jauh ya. Pak rambutnya duwi kae to. Sopo iki? Hasil karya saya. Sampai menggerku sampai mau ditelepon. Kenapa? Jangan neror saya terus. Saya enggak kenal ini gambar ini. Saya kenalnya cuma hanya official dari Cepu. Bosok saya enggak kenal aku langsung. Wis tak ganti nih ini. Edisi pamer ayu. Edisi pamer ayu. Esin karyane iki. Ayo. Halo, gimana? Arep dipamerno ning mae. Lah. Lampune gak nih. Lah iki mau diincar karo Dek Erni jenenge. Mae wak lem kalah terus ndodoki sisiran jenenge. Oh, aku lagi barade. Ya gak sakalah lho. Weh. Jauh ya. Mae rambutnya duwi kae to. Sopo iki? Hasil karya saya. Sampai menggerku sampai mau ditelepon. Kenapa? Jangan neror saya terus. Saya enggak kenal ini gambar ini. Saya kenalnya cuma mamanya official dari Cepu. Bosok kowe saya ora kenal aku langsung. Kowe tak ganti ini. Padahal ngatoni mak niki sing dandakno sapa mak? Sampe dandakno le mosok kok ana susu. Tak dandakno lah. Aku maaf ya enggak kenal sama ini siapa? Saya enggak kenal. Banyak sih kok. Saya maknya, maknya enggak kayak ini, wong maknya rambutnya pendek. Saya enggak percaya. Jangan neror saya lagi ya, Jere. Aduh, rusak aku saya ini. Nanti lanjut enggak foto cek, Mak. Senengan ki anggap aja ditani kepengin nak ndagi. Nek rene sik tak foto terus. Rene Mami. Sik tak foto. Dicembel. Rasa argum-arguman. Tempelno mantep. Iki kabeh hasil karyane. Heeh. Mamingan yo Pak. Foto mami. Padha ambek anune, rambut e. Sebelumnya. 1, 2, 3. Sebelumnya iki kok tak edit. Wes edit nek kok tak edit terus. Tapi saurunge anu iki mateng saurunge karo Cik Min janjian. Iki engko awakmu kan dolane omahe. Mantep iki opo dekne dok dik lho ngono. Lho, maksi lontong. Lho, dek ini dok dik lho. Lah, ape mah lontong. Yo. Lawake tempe sama kerupuk. Aku wis to? Gak, ya tak kok nek bal gak siwang. Beda ya didol karo. Yo dodol. Endi mang mbok gak sabun, Mas? Sabun. Kok salah aku sing tak rene. Lho, le sampeyan nek ngono kok tetehnya rambut genteng ya? Kita ngasih tetehnya genteng kok aku belok montoran ini banyak montoran di sini uang. Oh, ini loh untuk jadi youtuber ini saya tuku bit lho, baru lho tapi sih, lagi kok dihukumi pemerintah untuk youtuber tuku sepeda motor baru kok
apa senene Pak Nyangko sapine tak dol 2 karek 2 kuwi dinggo tumpakan do tenan kuwi dodolan sapi dosa kuwi nek mbliduki ora oleh karo negara engko ndak diklaim ora bayaran YouTube ora bayaran YouTube dinggo dandan omah ajek duwe bonek kok aku Januari brokor iki mai Maksudnya wonge lara. Apa sikile? Satu bandau dadi luka. Luka. Enggak ora luka ya meke sithik suwek-suwek ngene ya wong bocah jerah penyakit iki. Suwek sithik ya wis wedi. Cuma kasutan ya ri. Heeh, sese kaya apa kuwi ya? Soale enek saiki sepatu keong kuwi lho. Enggak yang anu cuma tak kaya kasut biasa. Oh. Lho nek ning kene tuku sepatu keong ning ndi? Enten e merah nggone Mas Giar. Sepatu sih. Oh. Iki anti coblos keong. Eh anti kecoblos keong. 15.000. Pokoke sak setel wong lanang wedok boleh semua. Boleh pokoke sikile klebu ngono lho. Pas. Jadi nenek keong, nenek eri ini orang mancepe kan modelnya lapisannya kuat kayak sarung tangan yang kuat. Iki lho aku wis gak rene 2 bulan ki apa yang berubah di rumah ini? Ya wonge dadi ayu kuwi lho. Apa ne? Iku ngene-ngene adikku tuku kuku. Iki ya karubah kabeh kok Pak Dadi. Lho wis roh nek kuwi dicet kuwi. Apa neh sing urung? Oh ala rambutku. Sepeda motor ki sing berubah. Oh kasur. Oh ala kasur nek kene-kene we. Oh. Rene malah nyidak. Pengen delok kasur wis silakan, gak popo. Pengen delok apa pengen ngembruki kasur. Tapi urung tak pasang lambune wong ari nek turu budine ora kaprah. Wong mae ora seneng turune ngene iki kok. Seneng turune lemah budine ari nek turu anu akeh. Dinggo turu aris apa dinggo turu pake karo mae. Pake oh. Malah kalau kecepet nek salongan. Oh, ogak kok pake sing polae ra karuan. Gerukan gede karo ana gede carane ya wis mule malah aku malah nang depan TV. Aku curiga ya malah. Soale aku sing kecil. Tukune sing kecil. Heeh. Dibo Pak Ayai nek aku ambek anake. Wong ari sih wis gede tapi seneng karo mbok. Iya, mbok-mboken padha. Padha. Anak lanang iki mbok-mboken padha. Padha. Anakku nek balik ya turune ya karo awakku. Ya rumi sama masang dhuwure niki nek edan gremi tak kait anu tak kait plastik ngono. Kalu urung masang ngono. Itu wis plastike wis ada tapi rung tak pasang. Plastike wis ana urung kok bermasange. Nek dipasang plastik kan resik ora. Iya, gak nampu, gak nampu, gak nampu. Niki aku senengane turune ning arep iki. Nek ndamaren mangan montong, panaku doyan pedes ora. Yo doyan ae. Mangan iki lho mangan lontong. Iya. Wong telu, sumpah wong telu. Aku sing gak ning dhuwur malah. Pake anake kok aku turune kene mbek Wawan, ngesakno Wawan. Wong ae ditinggal Jakarta turune kene. Kok papat ning kono jeblok. Wah, lha kok tak telone tekan pekalongane iki, Mak. Sampeyan gak mriku aku sudah dendeni. Ora percaya kok, Mak. Aku anggap tak sikilmu propele manyak sing
dua, tapi aku gak percaya. Waduh, dibuat penceket uangnya gak percaya. Malah ngebel Marni. Mbak, aku diteror sama orang yang rambut panjang. Makanya maknya dobruk. Gak parah, nanti gak mirip. Ini kok maknya profil baru, HP baru. Orang percaya mbak, aku gak mau. Orang percaya tenan. Jowo tak ganti nes sing kaya tukang becak. Mau iku ngejite tak tajem notok kok gak tak tambah-tambahi. Iki sing asri rambute kek. Lambine kan tetep, tapi di lem jeret kan maler, rupane dadi kuning piye ngono lho. Wong iki cuman maknyane tak tajem notok. Iki nate nate ngamen dadi hairdresser lho. Mas, hairdresser apa namanya? Hairdresser. Itu penata wajah. Wah, nate ngamen aku jaman kelabu. Oh, ndek kae. Pas tukang foto kae. Mboten anu sak derenge. Sakurung persel wis ngamen. Sakurunge tukang foto ki dadi tukang potong salon. Mona Lisa maksudte. Iya. Sak derenge kula ngamen. Kula ngamen nggih nganu, Mak. Ngamen iki maksudte ora nggawa gitar ngono lho maksud iki. Diceluk wong rono, celuk wong rene ngono lho, terus diupahi. Aku ngamene nggo grobak kok. Nah, ngono kuwi maksudte. Piye pokoke carane piye yo entuk duit piye carane iso makani adik-adik tapi saiki nek sak mau dadi wong sing wis penak yo aja lek duwe ngono iya carane bener aja lali to kok aja eling kudune yo aja lali yo eling nggo eling aku ndek biyen dilek dhewe iku gede-gede aku ora dikei imbal balese cuma di senengi nek wis. Wong kowe tak senengi ora krasa ono, Mak. Ora krasane mongko mburi ora krasa. Ate ora krasa dadi nek. Tapi jalane dak sing marang kok. Mak suke kok ora tak pangan.